Dadi lek ana Adam sing wis nampa ilmu wis ndak kena dijak karo iblis. Lek ana ilmune kena ndak dijak karo iblis. Lah wong jumlah ngono kuwi lho karo enek wong sing enek ngilmune ngono diibaratne ning wayange lho ati enek wong tapa. Wong tapa ki kan wong sing enek ngilmune to niku. Nggih. Lah ke setan ki nyedeke kan ya panas ngono. Nggih. Ngono lho. Nyedeke panas dadi rawani nyedek. Lah iblis wong kae sing kenek diridu karo iblis ya kuwi wong-wong sing ora padha iman. Lha wong sing iman ki kuwi genah roh karo kuwi dalan bener karo dalan kleru. Lah pengajak iblis kan ya ngejak ning dalan sing ndak bener mung kuwi. Alah. Njur iblis memang karo pangeran ki ya dituruti kala ina kami namung zorin sedune sira iku golongan sing diparingi wektu. Njur iblis matur ning pangeran kala pabima agwaitani mongko sebab Adam niku panjenengan nyasari dhateng kula. Lah mudana badhe kula lungguhi lahum kedue anak Adam sirata kaing dalan sampean mustaqim kang jejeg. Golek. Dadi iblis memang matur ning pangeran sebabe kula cilaka niki sebab sampean ndamel Adam niku. Mongko anak Adam niku badhe kula ridu, kula tekani. Dalan sampean badhe kula lungguhi. Sumalatianahum nuli bakal kula tekani anak Adam niku mimbaine aidim sangka ngarepe. Wa min khalfihim lan sangka mburine. Golek. Wangan aimanihim lan sangka tengene, wangan samailihim lan sangka kiwane. Wala tajidu aksarahum sakirin. Sampeyan mboten badhe panggih tiyang kathah sing syukur dhateng panjenengan. Njur pangeran dawuh kala dawuh pangeran ukhrut kowe metu iblis minha sangka swarga madzuman tur den paido mazkura tur didone sangka rahmat. Laman sapa wong tabiaka sing manut sira minhum sangka anak Adam lam lana jahanama yakti ngebek-ngebeki ingsun ing jahanam mingkum sangka sira ajmangina kabeh. Dadi iblis lan wong sing manut iblis karo Allah bakal ngebek-ngebeki neraka jahanam. Iblis bareng iblis muni anak Adam badhe kula ridu kula tekani sangka ngarep sangka mburi kiwane tengene sampean pun mboten badhe panggih tiyang kathah sing syukur dhateng panjenengan. Kuwi sumpah iblis ning pangerane kaya ngono kuwi. Lah Yur pangeran ya dawuh ning iblis kuwi, wis saiki kowe metu iblis saka swarga kanthi dipaido lan ditone saka rahmat. Sapa wong sing
manut kowe ingsun bakal ngebek-ngebekin neraka jahanam sangka kowe sak kancamu kabeh.